lunas nggih. Lunas apa kok diutang akeh sih? Ya kuwi sini iki napa jolokan tembang kangen nih. Oh, sing kangen sapa? Sing kangen Penayagane. penayagane kali kula. Masa penayagan seneng nom kabeh? Penayagan seneng kon nom kabeh Sing ya. tuwa li Quranom kae karo kiye sing apa? Ah. Bonang. Wes borong lebih tua. Kiye sing sebelah ngene. Lah iya, kowe cadangan, Mbak. Oh, Cadangan. cadangan nggih. Kok tahu cadangan? Hah? Kau tahu cadangan gue? Ora. Cadangan tua maksudnya. Oh. Iya, Apa cadangan. ngebenyo ngelokin gelem tua ya? Oh, kok kayak ini. Apa iya? Musiknya gue dulu besepot. Nah, Apa begayu, apa bibi, apa ini, apa? Mbah niki pun Oh, Mbak. Saking pun di. saking Plata Panusupan Rembang. Astagfirullah. Iya, mungkin sih tak jemput mau lah. Lah anu nyobutul maring ini be pelangap longo kok ya. Ya, mudah-mudahan Mas Andi sih lah. Ayo, labu mani di, gak apa-apa mani, apa ibik man kia? Oh, kia tukangnya temu.